anggenipun krengkuh, anggenipun tresnani dhumateng seniman ngantos kados mekaten menika pamriye men senimane menika atine seneng yen atine niku seneng tan wurunga penuh dengan semangat anggenipun nglipur dhumateng sedaya para warga masyarakat ingkang kepareng wungon wonten ing dalu menika. Nggih. Jan. Dasaripun para kadang-kadang pengrawit sedaya sami siyaga ing diri saweg ing gati winadahan saking paguyuban Madangkara saking Jaten Karanganyar. Ewadene waranggana wonten hasta Widuwati. Nah, sok-sok menika para pamirsa pengin ngerti, pengin pirsa, iki sinden kuwi jenenge sapa, daleme ngendi. Nah, ngoten iki. Mila kula kenalke siji mbaka siji, tidak kenal maka tak sayang ngoten nika. Wiwit ing saking Jawi piyambak menika saking Ler. Ler nggih Pak mriko nggih. Nah, Ler. Nah, bener berarti. Menika Mbak Lia Sundari. Aslinipun menika saking Ngayogyakarta ning sampun hijrah wonten laladan Gundang Sragen. Nah, saking Ngundaan. Ginarwa dening dalang kadang kula anem Ki Aji Tandha Utama. Dalang sabet get saking Sragen menika. Luar biasa. Dasare nggih piyayine ya piye lho. Yen ora dandan janjane ya leres menika biasane bareng dandan gua lah pamore gegirisi tenan ora. Ninan mirsani mergo Mbak Liane sampun pupuran, sampun gelungan, sampun disorot lampu. Jajal sesuk bar wayangan. So, gablak limpamu. Mbak Lia Sundari anggere mudhun kok wayangan terus neng transit ucul ganti pakaian, gawe pakaian preman ngoten niku. Terus karo nyangklong tas gedhe teng mburi ngono. Lho. Termasuk kaya tase ngarep mburi ora. Ransel jan. Ning nggih niku petingane nggih niku yen bab klasik niku pun buntas. Mula piyayi wonten ing YouTube sosok ngarani utawi mastane bilih Mbak Lia menika sinden tema. Lho. Kaya ana lho sing prisa ngarani Mbak Lia menika sinden tema. Mergo hubungane kalih adegan utawi kalih lakon. Mbak Lia Sundari duwe pepetingan dhewe-dhewe. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati Retnaning Tyas Kumala Retna saking laladan Widodaren Ngawi. Nah, dusunipun Kauman. Wah iki. Menika Mbak Tri Hastuti Retnawati. Riyin menika nalika tasih SMKI menika mendhet jurusan tari. Babar pisan mboten dugamana rampung saking SMKI kok mak jedul akhiripun dados waranggana, dadi penyanyi kondang, penyanyi handal. Apa-apa ora mbalekke. Niku. Dadi pamane kok kanca-kanca waranggana ngono, apa ki lagu apa? Mbak Tuti mesti langsung iso. Tenan niku. Kula pun buktekke bola-bali mang cek teng YouTube pun tadi channel. Mbak Tuti mesti merantasi gawe niku. Lek klasik niku Mbak Lia, yen kreasi niku Mbak Tuti niku saestu. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu. Wah, menika Mbok Etruk Kecuk menika. Gawan kotak nggih. Mila kula iman-iman nadyanto sewengi mboten nyuwara kowe kudu melu Bu mergo wahyune dalang iki mapan ana ing kowe. Ngono kuwi. Nadyanto aku tekan ngendi-endi yen sampean ra melu, wah nglokro tanpa daya kaya Linala Sanata bebayuku ki tenan. Piye carane mayangi njur iso bingung yen Bu Kesi menika mboten mayungi dhumateng lampah kula teng pundi-pundi. Nah niku. Mila menawi kula mastani menika Bu Kesi mboten namung sinden ning menika mujudaken wahyu katentreman tumraping kula pribadi. Ingkang saged nentremaken kula lan keluarga kula anak-anak kula nggih Bu Kesi Rahayu niku. Sing ngurusi kula sak kanca niku Bu Kesi. Wis tenan. Wis saka pengrawit, sinden, seragame piye? Nanti tekan piye engko ijole bensin kanca-kanca, treke sound system piye, treke gamelan piye, iki gamelane wayah braso apa durung, wayah nyerpis apa durung, sone wayah ganti rehab apa durung, ngen streaming iki wayah ganti syuting apa durung. Ngoten niku mribu Kesi sing perantasi kabeh. Urung le ngurusi anak-anak. Beyuh, anggere anak-anake do ngamuk ngoten anggere Bu Kesi sampun menteleng munggah meja. Ale cincing ngoten niku wis anak-anak kabeh do bleber-bleber. Ibu nesu geger kabeh. Ngoten niku pancen ya kudu nek sing diwedeni yen kula karo anak niku
Anak kula rangkung wedok niku kula pentelengi malah dhek malah mendelik ora. Ngapa kowe, Pak? Ngono kuwi. Rangkung. Nah, matur nuwun Bu Kesi. Sing penting jenengan tetep ngancani kula tetep tembudi kemawon. Ampun nganti genggang sarikma ngoten nika. Merga watak kula yen nganti adoh kali jenengan, wah niki mangke ngibarati teng Bangjo Tanwurma bakal belok kiri jalan terus kula menika. Nah niku. Mula men sampean ra kuwatir ra semelang kaya ninggal bayi pinggiring belumbang sampean kudu melu. Soale Mbak Elisa Rabi ya dhewe wong loro. Ayo. Teka rono. Ayo. Pertanyaannya musuhe sapa ki nggo? Tak pujek-pujekke entuk jodoh sing pas. Ayo. Pujiku sing pas pokoke, cocok. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu. Saking Laladan Kota Tahu Kediri. Wah, iki Mbak Birgita menika menawi lelewane ngoten niku pun mirip kalian Mbak Elisa niku. Dadi yen Mbak Elisa mboten enten ngoten, Birgita kula dekne ngono kendele kliwat kuli Mbak Elisa niku. Wingi ndulang kula. Oh, ngono kuwi. Ngambungi kula. Oh. Mergo kula ulang tahun nganti kaya ngoten niku. Tulen joget ya anggere bokonge mak cedhit walah tenan. Tenan. Fotokopine jenengan Mbak Elisa niku. Apik tenan. Tak dongake iso melejit. Sampeyan iso kondang, iso laris kaya Mbak Elisa Birgita, tenan. Pokoke kudu ndongane aja lali, sinau aja lali, pengalamane akeh, ngilmune akeh. Dongakne sinden laris bintang tamu. Regane larang yen ora 20 juta aja budal. Akhire nek wong wani nanggap ning omah turu. Tur menika calonipun nggih dalang kok menika kok. Nggih. Calonipun menika nggih dalang. Mila menawi sampun pala krami binjang kok menawi nggih namung nyindeni garwanipun. Iya bakul kopi kali susu wae. Sambene menawi pas pandemi utawi prei niku pancen menawi order ngoten niku. Mbak Birgita nyuwun susunipun. Nggih, kula preske ngoten niku. Diterke tekan dindi karo sing lanang kerja sama. Lho, ngono kuwi sing apik ngono kuwi. Dadi wong pacaran iki aja nganti saling merugikan, saling menyakiti, ning kudu bisa saling membahagiakan dan saling menguntungkan ngoten niku. Kesetiaan kudu dijaga sing nganti apik lan becik, mergo becik ketitik ngono lho. Salajengipun menika Mbak waduh Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Winursita lampahe anut wirama kita warga seni jaranan dangdut kreasi pinaringan asma turangga sapitri putra tak tu dendang dung tak tu dendang dung Mbak Winong mangkate mbiyen sarunge nyinden ya pancene jaran bocah iki Anggris ngangge kaos kaki sisih ngono kuwi Anggris dadi ngono kuwi lek urung diloloi gedang goreng rung mari niku kisah niku. Nggih. Mula yen joget ya luwes kewes tenan Winong. Dasare ya piyayine ya wis gelem diet saya cilik awake saya singset saya becik. Dasare ya ngen praupan niku praupan pripun nggih. Marai seneng yen nyawang niku nyawang Mbak Winong marai seneng. Ora duwe ulah peteng mboten duwe. Mergo bentukan utawi cara wayang bedane ngen mripat, ngen idep, ngen alis niku pancen wis nyenengke tenan. Kaya ngoten niku lho. Apik temenanan. Lho, Dra Kemayu ngoten niku to lek film ya nggih. Nah, salajengipun menika kala wau wonten ingkang kepareng WA menika Pak Daryono. Wah, sampingipun Mbak Umi menika sinden enggal nggih. Kula nggih matur, mboten enggal niku pindahan. Menika Mbak Wanda Mara utawi Wanda Amara. Lho sane sing nakokne lho. Wis kowe bakal eksis kowe Wanda, tenan. Menika saking Jagaraga Ngawi. Asma kinarya Japa. Jagaraga tegese pancen anggenipun kuliah wonten isi Surakarta. Mbak Wanda menika pinter anggenipun jaga kalian raganipun. Aja nganti singgol diutik-utik karo bangsa wereng lan bangsanipun codot-codot sing tandang web niku. Wis tenan. Dasare bocah ya ayu meneng ngono kuwi ra duwe uni. Lho ngono kuwi lho. Yen pengen golek swarga golek bojo kados Mbak Wanda ngoten niku. Mesti pasrah ngalah ngono. Sing lanang lunga sewengi ngono iki dhek ya mung mesem. Sing lanang mulih ra nggawa kaya alhamdulillah sepenting sehat.
sing lanang duwe demenan ngono dhek ya tetep mesem guyu ndongake sing apik. Wong pasrah sing lanang nakal tetep meneng, sing lanang bening meneng saya kuru akhire stroke. Ora tetep sehat Wanda. Kalajengaken Mbak Umi Hafifah menika sing di omah. Wah, tuan rumah cara wong bal-balan. Mula nggih wit sore menika gleleng piyambak. Dasare ditunggoni kalian bapakipun Pak Wiji Tikus. Asmanipun pancen Pak Wiji Tikus ngoten niku. Rene nggo jeep nika rupane putih nika mburi tusi podang kuning. Waduh. Hubungi 081252. Ayo. Ayo niku elok. Ing minangka pamungkasing paseban menika Mbak Elisa Orkaros Alaso menawi adatipun menawi daerah Kilen ngoten Mbak Elisa le tampil niku namung limbukan tok. Kula menika nggih bingung tuwuh tanda tanya neng kene kok kersa nganti gara-gara iki sebabe apa? Lah kuwi lho. Adate kula nyimak Mas Yusuf Ansor nika terus kadang-kadang dalang Ayogja Temanggung nganti tekan Magelang niku balimbukan kok kundur. Aja-aja kok tak peksa nganti gara-gara dhek terpaksa. Nah, malah kula mboten penak. Napa to, Mbak? Bentene napa Mbak Elisa niku? Cek. Negara mawa tata mawa cara. Wak. Apa negara mawa tata mawa cara niku lho. Oh, desa mawa cara. Desa mawa cara negara mawa tata. Nah, kalau di Jogja itu sama Temanggung sama daerah Magelang memang kan gaya Jogjanan. Ya. Cara gaya Jogjanan itu memang kalau seneng-seneng itu semua ditaruh di limbuan. Kalau koro-koro sukanya mat-matan. Jadi lebih suka dalangnya nanti gojek sendiri antara Petruk, Gareng sama Bagong. Terus nanti sama sinden-sinden ngaten. Jadi emang kalau euforianya ditaruh depan semua. Nah, begitu. Dan khusus kalau di daerah Wetan, Solo, Jawa Timur itu kan emang ya limbuan ya goro-goro semua dilakukan semua. Jadi tetap harus sampai goro-goro. Mboten lho, kula goro-goro biasanya mat-matan niku ya. Oh nggih. Nggih buktine yo santai omong sak gelem kudu. Kula soalé remen nih ten jejer mriki kerasan. Sing mari kerasan no? Nonton langsung live sama idola. Kan jenengan idola saya, jadi tak syuting terus, tak foto terus. Ning sayange mau kok yo ketok anu yo, aku rada isin tayet. Apa? Tayet iki to? Oh iki pramuka gitu. Aku arep moto-moto kok ketok tayete dadi tak unggahke sih. Oh kudu diunggahke kudu kreatif. Nek sampean ngarani aku dalang idola padha karo nyeblokake aku lho. Kok nyeblokke kayak gitu? Idola iki dalang ora larang. Oh kuwi. Kok iki dalang ora larang? Lah jane larang apa ora? Hah? Jane larang apa ora? Tergantung. Tergantung. Lek rene awakmu larang. Oh. Rene awakmu sak ikhlase gelem aku. Ya ampun ngaten. Panjenengan itu udah jadi idola. Buktinya dari awal sampai akhir penonton juga bertahan nonton panjenengan. Berarti kan memang panjenengan ditresnani sama masyarakat Ponorogo. Matur nuwun. Kula niki nggih bingung Mbak teng mriki niku. Mergo nyawang tengen niku tembok. Ono ya seng. Gudang. Biasane lak penonton niku lak teng kanan kiri. Wah, penontonnya sik rame gini ya, iso komunikasi ngoten to. Ya, kadang di balik panggung juga pada teriak-teriak apa gitu ya penonton. Tapi ini dari sana semua, Pak. Banyak, Pak, masih banyak sampai belakang. Oh, masih menanti dan ikut mengamati pertunjukan wayang panjenengan. Bedanya Ponorogo dengan wilayah yang lain di sini ini, terutama di daerah Sukorejo itu memang penikmat wayang. Nadianto nganti jam 2 gitu. Lek wong nuwun sewu wong pikirane sing rada pendek ngono, wah ngopo ndelok wayang guru wayang ngono kuwi to. Wong nggih turu jujur belunge. Ning gandeng piyayi mriki niku para penonton sedaya ingkang lenggah menika sutresna budaya ngrungkepi tresnani, duwe rasa handar bene tumraping jati diri bangsa budaya wayang kulit. Mula nggih ditunggone diapresiasi ngantos enjing menika. Inilah sejatinya penonton wayang kulit yang kita nanti-nanti seperti malam pada hari ini ngono. Tertib semua Pak, nggak ada apa rusuh atau apa gitu. Jadi kalau yang suka hiburan limbuan tadi udah di depan. Gantian yang suka wayang tadi yang suka limbuan pulang, gantian yang suka wayang maju ke depan gitu. Tertib. Iya. Seneng aku lihat sebagai pengamat dan peneliti seneng. Teliti apa neh liyane? Hah? Apa neh ngono sing teliti dalange we oleh ra? Oleh, boleh. Iki mau struktur pakeliran kuwi lek piye, kurang piye? Aku
kalau ngeritik kurang piye ya aku nggak pantas soalnya jauh dari sempurna apalagi aku kan nggak pati somayang. Jadi aku cuman bisa melihat dan mengamati aja terus memuji kelebihan-kelebihannya. Puji. Iya. Oh ya. Nah. Iya. Iya. Yes ngeten iki Mbak. Biasane lek cara kula mriki gara-gara rada mundur ngoten niku. Limbuane ya rada mundur ngoten niku. Ya enggak harus semua kan enggak dipakemkan. Jam sekian harus apa, jam sekian harus apa, ngalir wae Thomas Petro. Wah, iya terima kasih. Terima kasih ngoten niku. Kula nggih titip kali anak-anak kula sinden niku mang beri motivasi. Piye carane iso nyusul kalih jenengan. Nggih, pun kula motivasi tadi sebelah saya Umi, tak kasih tahu. Ini kalau kamu udah sering maju, kita kalau maju satu kali itu kan cuman durasi 10 menit sampai 15 menit lah. Sesuk nek wis jadi bintang tamu berarti kudu iso maju tapi dalam waktu 1 jam sampai 2 jam kudu iso mikir, tak tantang. Soalnya dulu beneran zaman Pak Seno, saya tuh ditantang. Kamu mau ya jadi bintang tamu, langsung ditawarkan sama waktu itu Universitas Ahmad Dahlan, ditawarkan ke sana. Ini yang jadi bintang tamu sinden saya aja Elisa. Seko regane mosok tak omongke ya ora apa-apa. Seko 350 munggah dadi 1 juta. Pas kuwi tenanan. Nek dadi sinden biasa 350. Oh. Tapi nek kowe gelem mikir tak naik 1 juta ya Lisa ngono. Ya gelem Pak, aku gelem mikir, seminggu aku mikir aku. Terus didadekno bintang tamu. Nah, dari situlah aku diorbitkan sama Pak Seno dari kepercayaan Pak Seno itu. Makanya saya memotivasi kayak Umi, terus buat siapa semua sinden yang ada di sini biar bisa kreatif karena sekarang udah zamannya seperti itu. Daripada kurang bintang tamu, betul tidak? Kayak aku ya. Aku biyen mangko jane ora gagas ora bintang tamu yo ora apa-apa. Nah, saiki tetep piye kudu ngono kuwi ya Mbak zaman Nah itu yang lagi saya teliti sekarang penelitian disertasi saya itu karena memang wayang zaman sekarang kok koyo ngono dilalahnya. Kalau dulu kan nggak peduli kabeh sing penting tirakat dadi manut leluhure. Lah saiki kok leluhure engko keri sing penting bintang tamune lah yo piye iki kahanan ning donya. Sapa ngerti leluhure bae senengane ya bintang tamu aja. Ya kuwi aku ya sing bingung ya. Iya. Ya itu serba-serbi tentang dunia wayang ya Pak. Tolong kok diteliti, ditulis, terus kisi-kisi, kiat-kiat, strategi yang dilakukan dalang harusnya seperti apa, engko di share teng kula. Oh siap, ini masih dalam penulisan. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa engko tampil neh. Mbak Wanda, ya ndak? Iki tak citak iki klasik-klasikan lek Wanda. Ndek iki wis glathik glinding saiki. Sinom ya ndak ya? Ndak? Sinom. Nggih, Pak. Iya, sinom. Ngono bocahe pancen ya halus. Kukumu ya kok pitek. Delok kukumu. Kaya Mbak Tuti piteke ireng kaya telek lencung malan. Kuwi apa ndelok tangan muda? Ndak iki. Wah iya pitekan wae. Ora apa-apa wong kuwi ora dosa kok ngono kuwi. Ya, Cuma yang nganti reget kudu diresiki, lek pancen anu ya dipotong. Mergo jenenge motong kuku kuwi lah ya sunah. Ya, Sinom ya ndak Cahayu? Nggih, Pak. Ah ya ngono, apik ngono. Manut bocahe pasrah kok Mbak tenan kuwi wis bejane esuk calon esuk kuwi ora. Ya cakepane sing ndi ndak? Noladula mawon. Wis baca kawe. Pripun, Pak? Apa omonganmu iki? Noladula niku lho. Nuladola. Nggih. Ya. Monggo Sinom nuladola. Ayo. Ayo, ora apa-apa. Ngono lho ndak kuwi. Pokoke awuren ae kowe sak uni-unine ngono. Sapa ngerti iso der. Ayo. Kaya Pak Sarmadi jane lek gur ngawur to kuwi mau. Nyatane mergo tetek ngono lho kuwi, ngono kuwi. Ya. Ya Mbak Wanda Amara. Sawung galing sawung
nanging lan rukune sakate lan salate zakat poso lan kaji sampun dipun aturaken Genduk Wanda Amara tembang klasik nenggih Sinom Nuladola apik iki jas kowe kudu nyiapne sing klasik-klasik lho ndak iki pancen wis tak tata iki sampean bagan sing klasik-klasik mergo yen kon joget ngono ya apik ning pasmu sing klasik ngene iki ya ndak timbangane dompo ae tangane tengen maju sing sikil tengen ya maju mandek ngono ya genti ngono nah kiwa maju ciwa ya maju ha iya mergo duwe ciri khas dewi-dewi ning joget dompo ngene upamane dhek PD jane malah dadi lucu lho kuwi malah apik lho kaya mbake kau getu-getu jane lak lucu kowe jogete ora luwes kae ning sing tresnani pirang-pirang dadi perlu kepedean ning ora kepedenen lah kowe penting ya bener iki akeh sutresna budaya sing tasih kepareng wungon monitor rumantarku tadi channel lan ugi Sakti TV Live ya sugeng dalu lan sugeng ayahi wajib Pak Cahyo niki saking Palangkaraya pangkatumut nyimak sinambi turon wah ya ugi assalamualaikum waalaikumsalam sugeng dalu Pak Dalang Cahyo Kuntadi badhe nyuwun gending ninggal katresnan salam kagem sedaya kru Madangkara saking kula bocah lewo Jambon Ponorogo mbah nuwun assalamualaikum waalaikumsalam Pak Dalang nyuwun tembang Podang Kuning matur nuwun saking Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali iki tanggaku ayo ugi saking Pak Haji Daryono Klecorejo Mejayan Madiun taksih monitor Pak Cahyo nggih sembah nuwun Mbah Aris wah setuju Pak Cahyo menawi Mas Sulomo Prasetyo dados bintang tamu oh iki lho di penggemar dewe-dewe wisan wah jos iki Mas Prasetyo wah dandan kareng iki sesuk kuwi ayo sampai pawane entuk ya ayo ora perlu kakean gunem sing neko-neko ora perlu mbanyol anggere nyekelme karo dodok ayo ngono wis jalan saking Bu Kesi oh apa Bu semangat Pak penontonnya ora sudo malah ngangsek luar biasa perangane sing kaya Pak Anom Suroto. I love you Pak. Tak tambahi dhewe mesake lek bojoku tak apusi terus. Kok tambahi dhewe para derek nggih.
podang kuning Mbak Lisa, yo karo Umi yo Om yo. Nyambut gawe Om. Ayo coba kaya apa iki Mas ayo. Bocah iki. Bar iki engko Umi ben nembang nerokne anu ning Umi Laila. Wah apik, Mbak. Oh iya. Aku pengen delok ayo. Kaya ngomong. Ayo. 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 Ning podang kuning sik ora. Ya melejit bocah iki ora nglegewa mbiyen tak temu ning Desa Winong Jetis. Bocah nyumbang bawa ya podang kuning iki akhire kok wadah jenenge saya melejit. Dulu umur berapa ditemunya? Dulu kelas 2 SMP. 2 SMP. Iya. Langsung pindah rumah tempatnya Pak Cahyo apa gimana? Iya, pindahan. Langsung pindahan. Aja pindahan ngono kuwi to omah kowe malah ra mentolo ora. Nggih, tegese manggen tenggen kula. Nggih. Wah, ayo. Manggen. Ayo tunjukkan iki tempatmu to Ponorogo ya. Iya. Iki Tempat malah saya. Gleleng ya, wis nggone Ponorogo, terus ya wis kulino dadi bintang tamu. Cirinya apa, Pak? Cirinya sinden bintang tamu tuh cirinya apa? Nomor HP-ne loro. Ayo, siji nggih admin, siji nggih pribadi. Ayo. Lumayan iki. Enek pira wae bintang tamu? Sing ngarepe? Bulan depan nggak ada bulan depan. Ada Pak, ada. Enteng. Ada. Bulan depan ada. Nen tanggal piro? Lali to. Sing apa balik kan admine. Enggak. Oh, admine ya dek dhewe. Adminnya saya sendiri. Tanggal 25 saya ikut dalang Semarang. Oh. Ya, bintang tamu beneran itu. Dalang Semarang. Iya. Mbah Narto Sabdo. Aja, Tidak, bukan. Anggoro. Oh, Mas Anggoro muridku ibu Iya. dhewe. Iya. Apik. Putrane Pak Joko Narno to? Iya. Ya, apik. Dadi sisan tak umumke menika Umi sampun statusnya bintang tamu. Dadi pami suatu saat kula mayang kok Umi mboten enten, niku berarti dhewe bintang tamu. Ngoten niku. Yen kedah teng wayangan kula enten Umine, utawi enten Winonge, enten Birgitane, enten Mbak Tutike, enten Mbak Liane, niku kudu ana anggaran tersendiri. Ada tambah-tambahane ya, Pak. Oh, ngono kuwi. Enak lho, kowe sing sok ning Magetan ki enek anggaran dhewe kowe. Oh iya. Khusus. Khusus. Tanggal pinten? Sik aku lali aku, mbok sida mbok ora kaya. Waduh. Bintang tamu pisan era. Cetok. Enak aku mau lali tanggal enak tenan yakin. Nggih. Ya. Tiwas meh arep ndapuk sopir. Iya, saya sudah asisten. kemarin Bu Kesi sudah WA ke admin saya. Amin to. Oh Iya. Iya. Sing nyekel sapa? Saya sendiri. Iya, ora apa-apa. Nek bintang tamu ra bareng bes lho. Iya, sesuk tak bareng. Bintang tamu bareng bes. Gak aku arep bareng terke Pak Gembut aku. Wes nek nekamu keri-keri ngono. Ya. Lho kok japi ya? Iya. Neka jam 11 lagi teko, kene lagi limbuhan awakmu terus apa kuwi jenenge nganggo apa kae dingin hansip ngono kabeh. Mboten Pak. Kula tetep ket awal kok. Kula ket klenengan jejer limbuan gara-gara donga slamet. Mau selamat. Komplit lho niki Nanti dulur-dulur. usung-usung panggung barang ya. Nggih. Sak bubrahe panggung. Heeh. Apik nduk, apik kaya ngono kuwi. Hangapei. Tembang karo Mbak Elisa kuwi. Bawa niki. Oh, iya Apa komplit no. Pak? Nyun pangapunten nggih Pak, niki kula radi pilek amargi kelarisen. Weh, yang ini seneng aku nek jujur kan malah bagus. Jujur. Ning bocah niki ringkih, pemarep bintang tamu terlalu banyak job mboten iso, Mbak. Soalnya apa? Ringkih. Dadi tanggapan ping 5 ngoten nggih. Nggih, Terus ngoten niku. nggih. Mesti ngedrop awake. Oh, nggak iso mbladek ya? Nggak iso. Nggak bisa, Tapi belum yen, bisa. oh, iya. Ora apa-apa, mula lek anu lek Mbak Elisa ning Yojo kono lek bintang tamu teko limbuan tok to. Awakmu teko talu mulai. Kan gon talu aku limbuan, bagi tugas Soalnya saya nggak punya penyemangat, jadi saya ringkih. Oh, jadi kalau nggak punya penyemangat, apa seorang laki-laki yang menyemangati belum ada atau gimana? Belum ada. Sementara masih yogo-yogo sama sinden-sinden. Oh gitu. Sama Pak Dalang yang menyemangati saya. Oh, belum ada. Belum ada. Coba ditawakan, mbok menawa dapat orang sini kan. Iya omong apa neh ditawakan. Ning tenan Mbak Elisa, ambak iki bocah iki lucu.
Ndingi iki lho, lagi semester 3 to. Ya. Omong kali Bu, estu mangke kula lek rabi sindalang kedah Pak Yoyo. Lagi lek ora usah diomongi ngono lek sindalang lek mesti aku dong iki anakku kok Lah ya. iya. Ngono dadak ngejuap rek kae. Ya. Ngejop apa nyambat sing cetha? Nyambat lah. Lah. Nyambat lho Pak. Nyambat lho, dijawab aku garis ngomong. ngandhapi lho. Ngene anake dhewe tak gawake komplit wis. Nah. Ya pokoknya disekseni iki. nanti kalau saya menikah nanti gamelan hijau ini sama gamelan merah dibawa ke rumah saya. Karo yo apa arep didol apa piye kok loro men lho. Nanti buat kelenengan kalau buat temu manten itu pakai gamelan hijau. Terus nanti kalau wayangan gamelannya hijau. Terus? Nanti besoknya saya mau nanggap orkes. Iya. Terus nanti diiringi gamelan merah. Orkes kok gamelan iki anu sini. Ya gamelannya cuma saya pajang. Oh, dekorasi. Di ISIS Pak, di ISIS. Di Di ISIS. Lah Besok, diisis iki wayang gamelan diisis. besok saya request ya Pak kalau saya mau menikah nanti saya wayangnya jenengan nanti yang lawas-lawas saja. Oh sing lawas. Ya. Ngremuk-remuk to. Ya, jangan yang gini. Kowe iki bayar ora kok ngatur-ngatur pirang-pirang. Lho kan bapakku. Ora apa-apa wis njaluk abang ijo iku tak gowo kabeh gamelan wayang sing lawas tak gowo ora apa-apa. Aku mau ngatakon siji ae. Terus rabi karo sapa? Ya makanya itu. Reno-reno. Reno-reno. Ya saya seleksi dulu ya. Ya, enggak apa-apa, jodoh enggak akan kemana Koyo akeh-akeh oh. Ya PNS seleksi ora. Nembang aja. Waduh, iya. Nah, bahasa Indonesia juga ya. Yo, Coba, yo, ayo. nembang nduk. Natian wujud temong peksi. Pripun, Pak? Saya, Pak. Sae. Ah, mirah tawon, Pak. Niki pun 250 wis komplit. Sak kelasane. Aja mutung ngono ora ngono kuwi. Piyayi Ponorogo terus sampean wong Ponorogo ditresnani karo Piyayi Ponorogo. Ngono kuwi langka lho. Nah, Kaya Nggih. bapak gitu. Nggih. Wong Karanganyar lek mayang Madiun Ponorogo rame sing nonton. Nek mayang Karanganyar sepi. Nggih memang. Sampean wong Ponorogo nyinden ning Ponorogo sing tresnani akeh. Ini luar biasa. Nggih kok, Pak. Aku yang Blitar wis pirang tahun ramayang ning Blitar. terbuang. Aku lho wong Sulawesi dibuang ning Jawa. Ya ora apa-apa. Aja ngono sampean aja melas ngono. Ora apa-apa, aku ning kene sawahe ning kene ya ora apa-apa sawahe dhewe-dhewe. Sawasane WC. Ayo. Ya Dek. Agawita lining branta alus manis nangsa Monggo Pak Dwijo, Pak Joko Warsito lan sedaya ingkang monitor wonten ing Kuntadi Channel lan ugi wonten Sakti TV. Sugeng laras menika swantenipun Genduk Umi Hafifah, mliginipun Ibu Sumartinah. Monggo saking Kulon Progo. Penggemar Umi. Pasuwinggan kunglah lana No. golek isi podang jenah Nanunane. Hiba bunga tiku Nano
nunuke nono. Piye? Elek. Nunuke nono. Tipe Bagong elek. Nyanding bisa dadi tamba. Senadyan serak-serak sedikit nggak apa-apa, tapi Nggak apa-apa, jelas, iya. Serak berserakan. Podang kuning adalah doa untuk Kaudi Sukomaju. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun yang ke-50 mampu membawa anggota Kaudi Sukomaju ke zaman keemasan. Amin. Mangga dados Esuk awan ning omah wis ora kerasa guyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitenggonku goleki ora kerasa
banget. Matur nuwun. Makasih Umi luar biasa. Ya Ratu Podang Kuning ya, ini Ratu Podang Kuning. Betul.